Apa sing tak critakno ing wiwitan iki sumbere saka crita tutur sing uga akeh dipentasno ing crita ketoprak. Aku tak crita dhisik nembe mengko ing pungkasan awake dhewe medhar, apa bener crita iki minangka sejarah, apa mung sastra. Ing sawijining dina ing kraton Kesultanan Cirebon, ana rembug tuwa antarane Sultan Banten lan Sultan Cirebon. Kekarone wis sepakat yen arep besanan. Tubagus Elang Muhammad, Pangeran Kesultanan Banten arep dijodhokno karo Samsiatun, putri Kesultanan Cirebon. Merga papan dununge Banten lan Cirebon kuwi lumayan adoh, Elang Muhammad dititipno sautara wektu ing Cirebon kanggo nglakoni ta'arufan karo Samsiatun. Kanthi syarat, Elang Muhammad tetep kudu jaga jarak karo Samsiatun, merga durung resmi. Kabeh padha bungah merga antarane wong tuwa wis setuju lan calon mantene uga manut. Sakwise kuwi ing sawijining taman kaputren, Samsiatun lagi lungguh dhewean. Dumadakan rawuh pamane kang aran Elang Mahmud. Elang Mahmud kuwi adike cer bapake Samsiatun. Ing kono kanthi blaka suta tanpa tedeng aling-aling, Elang Mahmud ngomong yen dheweke ora setuju karo rencana pernikahanne Samsiatun karo Pangeran Banten. Samsiatun kaget. Lah wonten napa kok paman boten setuju? Takone Samsiatun. Elang Mahmud mangsuli. Apa kowe ora ngrumangsani yen alasanku ora ndang kawin nganti tuwane ngene iki merga ngenteni awakmu, Nduk Samsiatun? Maksude paman dos pundi? Apa kudu tak perjelas maneh, Cahayu? Alasanku ya merga aku tresno marang sliramu. Elang Mahmud nembak Samsiatun. Iki jano uga akal-akalane dheweke wae kanggo nguasani tahta Kesultanan Cirebon. Samsiatun tambah kaget lan ora iso ngomong. Iso-isone Pak Liye dhewe ngomong ngono ing kondisi sing wis dirembuk mateng. Dekne kuwi kan wis tak anggap wakile bapakku, wong tuaku dhewe. Senajan aku durung dilamar, tetep wae kuwi ora patut, mikire Samsiatun. Jelas wae Samsiatun nolak lan kuwi ndadekake Elang Mahmud nesu. Timbang ora kepenak kabeh, Samsiatun banjur lunga mlayu metu saka kaputren. Ing jaba kaputren delalah ketemu karo Elang Muhammad, calon bojone. Elang Muhammad kaget, kenapa calonku kok rupane mbetutut kaya ngono kuwi. Akhire Samsiatun cerita marang Elang Muhammad apa sing nembe kedadean. Durung nganti menehi komentar, ora let suwe Elang Mahmud Pak Liye Samsiatun mlayu nututi lan diadang karo Elang Muhammad. Samsiatun ndelik ing burine calon bojone lan Elang Mahmud ngomong karo Elang Muhammad yen luwih becik dheweke mundur wae dadi calone Samsiatun lan bali menyang Banten. Elang Muhammad mangsuli, yen jenengan satriya, kenapa ora ket dhisik ngomong sadurunge rembug tuwa? Aku ora mungkin mulih. Yen aku mulih, mula iki iso ndadekno aib kanggo Kasultanan Banten lan uga Cirebon. Sakliyane kuwi, tetep aku ora lila yen ana wong sing arep nglarani Samsiatun. Senajan aku mati, iki wis dadi kewajibanku kanggo nglindungi Samsiatun. Nek sampean wani, ayo maju rene. Kekarone banjur padha ngunus keris lan duel, adu kasekten. Ning merga Elang Muhammad kuwi luwih enom lan isih sering fitness, Elang Mahmud mulai kualan. Akhire tinimbang mati, dheweke milih mlayu wae. Delok mlayune Elang Mahmud, Elang Muhammad malah ngucap syukur marang pangeran. Merga yen dilanjut, mestine iki bakalan ana salah sijine sing mati. Karo mlayu, Elang Mahmud emosi sakpore. Emosi merga dhewe wis ditampik Samsiatun. Kowe iso mbayangno rasane cintamu ditolak. Ditambah emosi dheweke ora iso ngalahno Elang Muhammad. Akhire dheweke golek cara lan lunga menyang Gunung Cerme nemoni gurune. Gurune Elang Mahmud iki wong sekti jenenge Danyang Lolope. Danyang Lolope iku iso ngundang jin lan ngirim teluk utawa santet marang sapa wae sing dituju. Akhire Elang Mahmud curhat karo gurune babagan masalahe. Danyang Lolope nyanggupi kekarepane Elang Mahmud. Wis kowe tenang wae, Mut Mahmud. Aku tak semedi dhisik, aja mbok ganggu. Kowe manut ae karo aku. Banjur Danyang Lolope semedi. Rikala kuwi ing sawijining bengi ing Kraton Cirebon, Sultan Haji, Sultan Cirebon ngrasa ana aura sing ora biasane ing kraton. Kaya ana aura-aura magis. Lan wis pirang-pirang dina Elang Mahmud adine ora tau ketok. Iki janjane ana apa to? Ujug-ujug
Sultan Haji ngerti ana Banaspati mlebu kraton lan banjur digudak supaya ora nyilakani anggota keluarga kraton. Sultan Haji gagenan njupuk pusaka kraton sing paling ampuh. Nanging nembe wae dheweke ngunus pusaka, Banaspati wis ora katon. Dheweke kalah cepet. Lan ora let suwe saka kamar sebelah, para abdi dalem padha geger. Elang Muhammad, Pangeran Banten, calon mantune ditemokno seda ing kamare. Lan durung ilang kagete saka ruangan kaputren ana swara wong wadon bengok-bengok kaya wong edan. Dhewe kenal banget karo swara kuwi, ora liya yaiku suarane putrine dhewe, yaiku Samsiatun. Samsiatun girap-girap lan romyang ora jelas, kaya wong edan. Kraton bengi kuwi dadi geger. Dina candhake ing Gunung Cerme, Elang Mahmud lan Danyang Lolope mantau kondisi kraton saka kadohan. Tibake sing gawe ontran-ontran ing Kraton Cirebon ora liya yaiku Danyang Lolope lan Elang Mahmud. Nanging Elang Mahmud uga kaget, soale ngerti yen Samsiatun dadi edan. Elang Mahmud protes karo gurune. Lan jenengan iku pripun to? Wanita sing kula tresnani kok malah jenengan dadekno edan. Mosok kula mangke kawin kalih wong edan. Danyang Lolope mangsuli, tenang ae kowe le. Kowe manut aku ae. Aku duwe rencana kanggo awakmu. Dinteni wae sautara wektu, mengko Sultan mesti nggawe sayembara kanggo ngusadani putrine. Biasane yen sing iso ngobati wedok, mula dipek dadi dulure, lan yen lanang didadekno bojone. Lan ora ana wong sak Cirebon iki sing bakal iso marekno kejaba awakmu. Ngono lho. Kowe manut ae. Elang Mahmud manduk-manduk setuju. Balik ing Kraton Cirebon maneh, suasana suwe-suwe tambah ruwet. Sultan Haji durung duwe solusi lan durung njupuk keputusan apa-apa. Dheweke langsung ngadepi masalah loro. Sing pisanan yaiku piye carane ngusadani putrine Samsiatun sing dadi edan. Lan kaping pindho, piye carane ngomong karo Kasultanan Banten yen Pangeran Elang Mahmud saiki wis seda. Iki runyam banget. Kanggo medhar masalah iki, Sultan nimbali patihe sing aran Patih Soconegoro. Patih Soconegoro dijaluki tulung lan diparingi mandat kanggo golek wong sing iso ngobati Samsiatun. Dene dheweke arep mikirno cara kanggo rembugan karo Kasultanan Banten. Babagan sedane Pangeran Elang Muhammad. Sultan Haji bagi tugas karo patihe. Oleh tugas saka Sultan, Patih seneng wis dipercaya karo Sultan. Nanging uga bingung. Senajan dheweke nyagui mandat iki, ning dheweke durung duwe referensi sapa kira-kira sing iso dijaluki tulung kanggo nambani Samsiatun. Timbang mikir tok karo tengok-tengok, mending dipikir karo mlaku. Sapa ngerti dheweke oleh ilham. Akhire Patih mlaku terus arah ngalor. Karo mlaku dheweke karo ndonga marang sing kuwasa supaya oleh pituduh. Lan kaya ana sing bimbing, dheweke mlaku terus nganti tekan pinggir segara. Tekan kono dheweke weruh ana wong klambinan ireng kimpul-kimpul ing pinggir segara. Iki wong adus, wong golek iwak, apa wong kelep ya? Banjur dheweke bengok nyeluk wong kuwi, nek menawa isih urip. "Hei, yen awakmu jalma menungso, minggir mrene. Aku arep ngejak ngomong." Lan wong sing kimpul-kimpul kuwi tibake krungu lan minggir tenan. Tibake wonge isih urip lan banjur ngadeg ning ngarepe Patih. Lan iso ngomong. "Menika tlatah pundi?" takone wong kuwi. "Iki Cirebon Kisana," jawabe Patih. "Cirebon iku Palembang napa tanah Jawi?" "Cirebon kuwi ya Jawa. Lah sampean asmane sinten? Nembelah napa kok dhewean kimpul-kimpul teng laut? Nembe siram napa pados iwak?" "Nami kula Saridin utawi Jangkung. Kula mboten nembe pados ulam, ugi mboten nembe adus. Kula niku nembe laku ngrombang. Sak tengahing ngrombang menika kula kedah nglakoni kabecikan nulungi tiyang sanes ngantos setunggal windu." Patih mikir, ya iki wong sing tak goleki. Akhire Patih cerita apa anane ontran-ontran sing kedadian ing Cirebon. Saridin manduk-manduk lan setuju gelem nulungi. Akhire Saridin dijak menyang kraton. Tekan kraton, Saridin ngerti yen Samsiatun iki kenek teluk. Banjur kabeh wong ing kraton dijak bareng-bareng istighosah utawa ndonga bareng. Karo ndonga, Samsiatun dikemuli gombale Saridin. "La haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Banjur jin kiriman Danyang Lolope sing ganggu Samsiatun ora kuat lan metu saka jasate Samsiatun.
Samsiatun waras. Nalika arep lunga, jin sing maune ngganggu Samsiatun diadang-adangi karo Saridin. Kowe iso milih mlayu kanthi slamet apa mati ning kene. Yen kowe pilih slamet, ngomong sapa sing ngongkon kowe. Akhire jine ngaku lan sakwise diwawancarai, akhire jine diculno lan banjur mlayu balik menyang Gunung Cerme. Sultan Haji seneng banget anake waras. Masalah siji wis terselesaikan. Kanggo ngucapno matur nuwun marang Saridin, Sultan Haji nawani Saridin, sampean njaluk hadiah apa? Saridin mau hadiah apa-apa, mergo niate mrene ikhlas, ora ana sing dituju kejaba Gusti Allah. Kuwi salah sawijining syarat tirakat sing kudu diugemi. Saridin uga crita babagan tirakat sing nembe dilakoni iki marang Sultan. Tirakat sing kudu genep dilakoni sewindu. Mula dheweke kudu ndanggake cepet-cepet mbantu apa sing kudu dibantu. Wektune ra akeh. Lan Saridin jelasno yen masalah ing Cirebon iki durung bar, yen dheweke durung iso nyekel lan numpes sapa sing dadi dalang iki kabeh. Dheweke banjur izin ning Sultan kanggo lunga menyang Gunung Cerme, dikawal karo Patih Soconegoro. Ing Gunung Cerme, Danyang Lolope ngerti apa sing nembe kedadian ing kraton. Lan teluk sing dikirimno saiki lagi balik menyang dheweke. Danyang Lolope ngamuk lan arep nglabrak Saridin. Durung nganti budal, Saridin lan Patih ujug-ujug wis tekan ngarepe. Wis kadung kewirangan ing kono Elang Mahmud nantang Patih lan ngakoni yen sing nyebabno iki kabeh ora liya yaiku dheweke. Banjur akhire Danyang Lolope, Elang Mahmud perang tanding lawan Saridin lan Patih Soconegoro. Tibake Saridin dudu wong sembarangan. Danyang Lolope lan Elang Mahmud kualan lan akhire mati kenek teluke dhewe. Saridin lan Patih balik ing kraton lan cerita apa sing wis kedadean. Sultan krasa gelo nanging campur seneng. Gelo merga mangerteni yen sing dadi dalang ora liya yaiku adine dhewe. Lan seneng merga akhire kabeh iso dipungkasi karo Saridin. Kanggo matur nuwun marang Saridin, Sultan langsung nembung Saridin kanggo dipek mantu. Mergo Sultan wis medhek yen ditawani mesti ditolak. Mula saiki Sultan sing njaluk. Ning Saridin sadurunge wis matur yen dheweke iki isih kurang 2 taun meneh anggone tirakat. Nanging tibake Sultan ora masalah asal Saridin tetep gelem dadi mantune. Lan Samsiatun uga tibake manut karo ramane. Akhire Saridin dinikahno karo Samsiatun lan manggon sautara wektu ing Cirebon nganti Samsiatun ngandhut. Meh padha karo cerita Palembang, sakwise sautara wektu ing Cirebon, akhire Saridin nyuwun pamit marang Sultan lan garwane kanggo nerusno laku. Saridin maringi panjaluk yen mengko anake lair lanang tulung dijenakno Momok Hasan Aji. Lan yen wedok monggo kersa Sultan lan Samsiatun. Sakwise oleh pangestu saka maratuwa lan garwane, banjur Saridin mlaku marak ngidul nganti tekan Mataram. Cerita Saridin ontran-ontran Cirebon iki cutel nganti tekan kene. Saiki monggo disimak bareng-bareng apa bener cerita iki cerita sejarah apa mung sastra. Kanggo medhar babagan iki, awake dhewe perlu ngerti sejarah asal-usul Cirebon lan sejarah kasultanan liyane kayata Banten, Demak, Pajang nganti Mataram. Kanggo maringi pemahaman sing komplit, monggo dipirsani video sadurunge sing judule Terpecahnya Cirebon, Sejarah Era Demak, Pajang, dan Mataram. Ing video iki aku mung arep menehi ringkesane wae. Kanggo medhar babagan iki, aku nganggo metode analisis semiotika saka Roland Barthes. Dadi riset iki mengko awujud deskriptif, kualitatif, lan uga interpretatif. Analisis semiotika Roland Barthes kuwi medhar kode-kode lan njabarke cerita ing 3 tahapan, yaiku analisis denotasi, konotasi, lan mitos. Denotasi kuwi kode sing langsung ketok, lan konotasi kuwi kode sing implisit, sing ora ketok. Saka analisis denotasi lan konotasi kuwi banjur mengko awake dhewe iso ngerti endi bagian cerita sing termasuk mitos.
Sing arep tak analisis ana 6 yaiku apa, ing ngendi, kapan, sapa, kenapa, lan piye. Kaping pisanan yaiku apa. Apa iku cerita Ontran-ontran Cirebon? Ontran-ontran Cirebon yaiku salah sawijining judul serial ketoprak sing sumbere saka babat lan akeh dikethok tularno lan dadi cerita tutur. Lakon ing cerita iki yaiku Saridin utawa Syekh Jangkung. Makna denotasi saka cerita iki yaiku tokoh Saridin iku dhewe. Saridin utawa Syekh Jangkung dipercaya kuwi pancen tokoh nyata. Bukti sing katon yaiku makam. Makame pancen ana lan malah ora mung siji. Salah siji makame sing paling akeh disiarahi wong-wong nganti saiki yaiku makam sing ana ing Desa Kayen, Kabupaten Pati, Jawa Tengah. Sakliyane iku uga ana makam liyane ing Kulon Progo lan Banyuwangi. Kuwi sing tak ngerteni. Lan kuwi mau makna denotative. Dene makna konotatif saka cerita iki yaiku alur ceritane. Ing ngendi alur cerita sing awake dhewe rungokno mau ora jelas antarane sastra lan sejarah. Mula kudu dipadakno karo cerita sejarah sing ana. Endi sing member lan endi sing ora member. Sing member iso dianggep sejarah lan sing ora member dianggep minangka sastra. Kaping pindho yaiku ing ngendi kedadiane? Kedadian cerita iki ana ing Cirebon, luwih tepake ana ing Kraton Kasultanan Cirebon. Apa cerita sejarah sing mirip kedadian iki? Cerita sejarah sing mirip kedadian iki yaiku kisah sedone Pangeran Muhammad Arifin ing Demak. Wektu ana ontran-ontran ing Demak. Pangeran Muhammad Arifin yaiku putrane Sunan Gunung Jati sing didhawuhi nerusake tahta Kesultanan Cirebon. Merga Sunan Gunung Jati arep fokus ning dakwah. Wektu nembe ana ing Demak, delalah pas ana ontran-ontran saka Arya Penangsang sing ora trima karo Sunan Prawoto sing dianggep dadi penyebab matine bapake. Arya Penangsang balas dendam lan Pangeran Muhammad Arifin sing nembe ana ning kono melu dadi korban, termasuk Sultan Hadirin garwane Ratu Kalinyamat Jepara. Wektu kuwi Sultan Trenggono wis seda. Merga kedadian iki, Hadiwijaya utawa Joko Tingkir, mantune Sultan Trenggono, dadi ewoh karo Cirebon. Merga kawicaksanan Sunan Gunung Jati, Cirebon lan Demak iso tetep rukun. Taun 1528 Sunan Gunung Jati seda. Lan Kasultanan Cirebon akhirnya diterusno marang Fatahillah kanthi pejabat sementara nganti tekan Pangeran Mas Zainul Arifin. Ing periode iki Demak wis runtuh lan ganti dadi Kasultanan Pajang sing dipimpin dening mantune Sultan Demak yaiku Hadiwijaya. Pangeran Mas Zainul Arifin dipek mantu dening Hadiwijaya, dientukno karo putrine sing aran Ratu Mas. Pajang lan Cirebon harmonis. Sakngisore kepemimpinan Pangeran Mas Zainul Arifin, Cirebon ana ing puncak kejayaan. Sakwise Pajang runtuh lan dadi Mataram, Sultan Zainul uga tetep isih iso mertahanno hubungan sing harmonis karo Sutawijaya, Raja Mataram pisanan. Dadi meninggale Elang Muhammad ing cerita Saridin iki meh padha karo kasus meninggale Sultan Muhammad Arifin. Nanging kedadian meninggale Sultan Cirebon ing kerajaan liyane iki ora mung kedadian ing kasus Sultan Muhammad Arifin tok. Ana kedadian sing mirip meneh ing jaman Mataram. Pangeran Girilaya sing uga dadi mantune Raja Mataram yaiku Sultan Amangkurat kaping pisanan uga seda ing Mataram nalika sambang maratuwane. Sedone merga gerah lan akhire disarekno ing Girilaya. Ana uga sing riwayatno yen Pangeran Girilaya diracun. Merga wektu kuwi VOC ora seneng karo Cirebon sing cedhak karo Banten. Meninggale Elang Muhammad ing cerita Saridin iki uga meh padha karo meninggale Pangeran Girilaya. Lan kaya sing awake dhewe ngerteni ing video sadurunge, sepeninggale sedone Pangeran Girilaya, Cirebon banjur pecah dadi telu. Iki persis karo sing direncanakno VOC, Divide et Impera. Saka rong cerita sejarah iki, awake dhewe iso mangerteni yen makna ing cerita ontran-ontran Cirebon iki dudu makna denotatif ning makna konotatif. Kaping telu yaiku kapan kedadiane. Kapan cerita kedadian ontran-ontran Cirebon ing lakon Saridin iki. Kanggo luwih jero memahami makna ing cerita iki, awake dhewe wajib ngerteni wektune. Mula awake dhewe kudu ngrujuk ing periode gesange Mbah Saridin sing wis nate tak bahas ing video kaping pisanan. Yaiku udakara taun 1541 nganti 1641. Saka periode wektu iki awake dhewe iso nyocokno karo periode sultan sing lagi kuwasa ing wektu kuwi, yaiku Panembahan Ratu kaping pisanan utawa Pangeran Mas Zainul Arifin. Sing periode tahtane udakara taun 1568 nganti 1649. Pangeran Mas Zainul Arifin duwe gelar Sultan Cirebon
kaping pindho. Panjenengane putra Pangeran Sedang Kamuning. Permaisurine ya kuwi putrine Sultan Hadiwijaya saka Pajang. Ing periode iki Cirebon ana ing masa kejayaan. Dadi yen crita iki ing periode Pangeran Mas Zainul Arifin, mula lokasi kejadian perkarane ana ing Kraton Kasepuhan. Merga wektu kuwi Kasultanan Kanoman, Kacirebonan lan Kaprabonan kuwi durung ana. Isih dadi siji. Lan yen krujuk ing wektu kedadiane, jana judul crita iki luwih tepak Ontran-ontran Demak tinimbang Ontran-ontran Cirebon. Merga nalika zaman Pangeran Mas Zainul Arifin, sing lagi ana ontran-ontran justru ana ing Demak, Cirebon aman. Wektu kuwi Demak pancen lagi bergejolak lan banjur malih dadi kerajaan Pajang, terus Pajang uga runtuh lan banjur dadi Mataram Islam. Analisis kaping 4 yaiku soal jeneng tokoh ning crita iki. Meh kabeh jeneng ing crita Saridin iki ora padha karo crita tokoh ing sejarah. Ana sing mirip ning diplesetno sithik kayata Pangeran Elang Muhammad. Pangeran Banten sing seda ing Cirebon kuwi meh padha karo asmane Pangeran Muhammad Arifin. Pangeran Cirebon sing seda ing Demak. Lan Sultan Haji utawa Sultan Batang Aji ing crita Saridin kuwi mirip karo jeneng Sultan Matang Aji. Senajan meh padha ning periode gesang Sultan Matang Aji beda karo periode gesange Saridin. Periode gesange Saridin mau diperkirakno udakara taun 1541 nganti 1641. Dene Sultan Matang Aji kuwi ing periode taun 1773 nganti 1786. Dadi jarake adoh. Sultan Matang Aji yaiku keturunan Sunan Gunung Jati sing terang-terangan wani nglawan Walanda lan gawe guwa Sunyaragi sing dadi panggonan gawe pusaka, senjata lan kanggo latihan perang lan uga kanggo telatah pertahanan saka serangan Londo. Pernah dengar namanya Gua Sunyaragi? Tempat menyepinya para keluarga raja. Tempat base campnya pada masa kolonial untuk tempat untuk mengungsi di sana semua. Itu dibuat gua-gua khusus. Oh gitu. Itu. Ya. Nah kita harus sini. Tokoh sak banjure yaiku Putri Cirebon sing dadi garwane Saridin. Ing crita sing tak sampekno ing wiwitan mau, asmane yaiku Samsiatun. Uga ana sing nyebut Cut Samsiatun lan uga ana sing ngarani Khomsatun. Iki beda karo asma sing ning makam. Ing sisihe makam Syekh Jangkung sing ana ing Kayen Padi, ana rong makam liyane yaiku makam garwane Saridin sing aran Retno Jinoli saka Mataram lan makam Pandanarum saka Cirebon. Yen saka crita iki asmane Samsiatun utawa Khomsatun lan yen saka makame asmane Pandanarum. Iku sandinge wong linggih loro lanang wedok. Budi, Pak. Sandinge wong linggih lanang loro. Cungkup niku. Nek Mas Saridin lewat mriki nggih. Ya nek niki wae piyambak. Nah sing nika Mbah Retno Jinoli kalih Pandanarum. Pandanarum nggih. Iku Sultan putrane Sultan Cirebon. Oh nggih. Cirebon nulungi putrane Sultan Cirebon sing diganggu kalih pamane piyambak sing didangke niku sing saged marasikat piyambake ngantos sak mari gak waras diparingke piyambake niku. Dados mantune Sultan Cirebon. Banjur sapa sejatine sing dimakamno ing Kayen kuwi? Iso wae kuwi pancen garwane Mbah Saridin. Iki fakta denotatif, merga ana sareane, buktine ana. Nanging sapa Pandanarum lan piye crita sing sakbenere kuwi mlebu makna konotatif. Tak rewangi nempuh perjalanan adoh nganti tekan Cirebon kanggo nelusur babakan iki ning aku durung nemu petilasan lan sejarah sing iso tak nggo cekelan ing crita kuwi mau. Sing tak olehi yaiku mung papan kedadeane, yaiku ing Kraton Kesultanan Cirebon. Lan ing kene Saridin utawa Syekh Jangkung kuwi luwih dikenal minangka ulama sing nderek nyebarno kawruh agama Islam tinimbang tokoh kaya ing crita kuwi mau. Dalam cerita legenda di Pati tempat saya itu kan pernah ada cerita Syekh Jangkung Saridin itu. Syekh Jangkung ya, namanya Syekh Jangkung itu merupakan salah satu murid. Iya. Kalau nggak satu murid dari Sunan Kalijaga. Syekh Jangkung itu. Iya betul. Betul ya? Iya. Itu merupakan pengikut dari Sunan Kalijaga. Cuma sayang beliau menyebarkan sejarah Pati. Ya. Sunan Kalijaga itu mengikuti gurunya yaitu Sunan Gunung Jati untuk menggantikan posisi dari Syekh Siti Jenar. Tokoh liyane sing perlu awake dhewe bahas yaiku Sunan Kalijaga. Saridin kuwi murite Sunan Kalijaga, sakliyane uga murite Sunan Kudus.
lan Sunan Kalijaga saliyane dadi muridé Sunan Bonang, panjenengane uga akeh nderekno Sunan Gunung Jati dakwah ing Cirebon. Kalau yang di seberang jalan tadi petilasan Sunan Kalijaga. Ya, petilasan Sunan Kalijaga, petilasan Sunan Giri, dan petilasan Sunan Bonang. Dan di situ juga ada petilasan 9 wali, Pak. Di komplek Sumur Jalatunda tadi. Itu, ya. Gitu. Jadi itu dulunya tempat berkumpulnya para wali mau peguruan ke Syekh Datul Kafi. Ya. Peguru beliau akan mengambil beliau semua. Dari Baghdad. Ya, dari Baghdad. Ana sing duwe penemu Saridin kuwi murid kanthi spiritual. Muridé Sunan Kalijaga secara spiritual. Lan uga ana sing duwe penemu yen Saridin kuwi murid kanthi langsung. Iki uga pernah tak bahas ing video Sunan Kudus. Merga murid, mula wajar yen Saridin nderekno lakune gurune. Lan kaya sing kita ngerteni, Sunan Kalijaga kuwi duwe akeh petilasan lan peninggalan ing Cirebon. Ana sumur, sarean, masjid, lan kotak wayang sing kesimpen ing museum. Dadi, apa bener Syekh Jangkung nate tekan Cirebon? Akeh kemungkinan kuwi bener. Buktine ya makam Pandanarum kuwi, makam garwane Mbah Saridin sing ana ning Pati. Nanging soal cerita sing tak sampekno ing wiwitan, kesimpulanku kuwi mung sastra. Cerita iki mung sastra sing inspirasi ceritane saka sejarah sing tak sampekno ing pungkasan. Analisa kaping 5 yaiku kenapa cerita iki iso ana, lan kaping 6 yaiku piye cerita iki iso gethok tular. Cerita iki ana asale saka cerita ketoprak, lan cerita ketoprak kuwi ana sumber naskahe saka cerita babat. Kayata babat Tanah Jawi lan babat Pati kuwi ora 100% sejarah. Ana tambahan sastrane minangka bumbu lan sanepa. Lan sakwise direproduksi dadi cerita ketoprak, mula bumbune uga tambah akeh. Tujuane apa? Biasane kuwi sanepan kanggo nyindir para trah raja sing senengane ribut masalah tahta nganti nglalekno babagan sing hakiki. Cerita ketoprak Saridin akeh dipentasno ing Pati lan sekitare, lan akhire dadi cerita tutur sing gedhok tular nganti digawe konten YouTube. Salah sijine ya konten iki. Cerita Saridin onteran-onteran Cirebon iki kurang populer sak jabone Pati lan Jawa Tengah. Senajan dianggap cerita sing pas kanggo menehi piweling kanggo wong-wong sing ing sekitar kono, nanging cerita iki kurang pas yen didadekno cerita rujukan sejarah. Makna konotatif sing iso awake dhewe sinaoni saka cerita sastra iki yaiku masalah-masalah kekuasaan sing nyatane iso ndadekke cerah antarane sedulur dhewe. Lan saka kene awake dhewe uga iso sinau yen kabeh perilaku ala kuwi bakal oleh walesan. Sing elek bakal kalah lan sing apik kuwi mesti bakal menang. Suradira Jayaningrat lebur dening Pangastuti. Mung iku sing iso tak sampekno, yen ana sing salah nyuwun ngapura, yen ana tambahan monggo tulis wae ing komentar. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.